Bung, sapa dulu no, Bung. Gini no. Kita sudah pembukaan dari Bung Bung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan kalau kayak sepuh Bapak Ibu lah sederek adik-adik dengan Bapak Pulau Trisnani. Ingkang los pisan moga-moga bahwa akan menjaga laut kecuali situ. Dengan dalam Allah Subhanahu wa taala dan sambut kata sangat timpaan nikmat hidayah saya itu sehingga yang kata itu jalannya kami sakit antara ini menikah buka bersama dan keluarga besar keluarga ini Bapak Bustani mugi-mugi nanti sedaya berwau dadosaken amal saya kesayang itu dan dipun papi Allah Subhanahu wa taala dados amalan ingkang baik. Dengan sangat pun Bapak Ibu lan sederek ingkang Bapak kula papi inggih kula badhe masaken acara yang Bapak menika acara ingkang sepindah ing menika pembukaan ingkang kalih menika acara inti di pengawasan ingkang menika ingkang dipun talung Ustaz Irwono ingkang acara ingkang menika menika penutup. Nggih teni wedal ingkang sampun sampun monggo acara sampun menika kita buka kanthi wawasan basmalah syariat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi acara ingkang kalih menika acara inti pengawasan ing sampun menika dimata panjenengan Ustaz Irwono dalam satu kapsul dua badan kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Surat istiqomah ingkang tak perlu nenggo tambahan nenggo wajibipun zaman ini nikmat ingkang ageng ini segala daerah sampun kersa memparakan Selamat bersalam untuk kami kita wujud umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segenap keluarga para sahabat Nabi pun para tabi'in jamaah sholat istiqomah ingkang muliaken menawi kita mengaken sejatosipun Islam wontenipun nampuraken kalian yang tidak kita akan juga kamu kejurutan sepanjang hidup kita bahkan mereka berani sajadah yang sangat panjang yang bertepi sangat banyak Tondo menawi ibadah menika boten leren boten leren kecuali pada waktu-waktu terlarang matahari hampir tenggelam matahari hampir terbit selain menika sholat wajib kasalukan ya bebas tak kecuali kesandung waktu matahari terbit matahari selain itu saja bahkan bertah sepanjang hidup berturun di bumi ning sampai perkedal banten supados saling anake sebelum kita saling niku enten jadi doa sholat doa bangun itu menandakan yang tidak bertepi yang dimaksudkan untuk ibadah pembalapan toh karena dia lupa saja ngomong-ngomong tentang ibadah
Ingkang sakdanipun kita kenan Allah. Allah sampun mengenalkan La ilaha illa ana wa aqimi sholat sholatan Al-Quran. Saumpama Allah bisa mendeakan diri dumateng atas gambar Al-Quran. Allah mendeakan diri. Sejatinya aku Allah kan ora ono sembah sing pati aku. Kami biasa kanggo eling marang. Siapa Mas Rudi? Mas Rudi. Gorono Ibadah sholat. Sing piye sing berkualitas, sing piye sing ora niku. Ibadah sholat kuwi sing piye sing berkualitas, sing piye sing ora. Enten tiyang sholat. Suatu saat Rasulullah hendak datang masjid. Lajeng enten tiyang tidak akan sholat. Dibar ampun tidak akan masuk kalian Rasulullah. Ya Rasulullah, kula sampun tidak akan sholat. Lajeng Rasulullah menjawab, balik noneh sholat mau santai. Dipun baleni matur malih, kula sampun sholat ya Rasulullah. Balik nono salatmu, kowe kuwi durung salat. Bareng sampun kaping 3 matur melih. Kula sampun salat kaping 3 ya Rasulullah. Iki terus pripun? Jadi tak baleni nek mau cek salah. Lah terus salat sing leres engko sing kados pundi? Nek kowe ngajar Rasulullah ngajar sama musola istiqomah kan ya. Nek kowe salah, nek lagi ngadeg ya ngadeg sing temenan. Aja pisan-pisan rukuk nek ora. Nalika kowe rukuk ya kudu rukuk sing temenan. Kurang punggung ya sing jejeg. Aja mendukul. Aja pisan-pisan sujud nek rukukmu. Lan iki dalmu burung cetha. Lah ngono kuwi sampun. Terus gimana usulnya terutama tergesa-gesa, tidak tergesa-gesa dipun lakoni secara lemah limah. Boten kesusu Pak nggih. Bu nggih, nek salat supados tumakninah ora usah kesusu nggih Bu nggih. Pokoke tenang tumakninah. Dilakoni saka takbiratul ihram nganti salam. Ora sak kesusu. Paham Bu nggih? Nggih. Lah niku mengke saged menuju dumateng salat ingkang khusyuk. Sakmenika gambaran tiyang salat ingkang khusyuk menika dos pundi. Salat ingkang khusyuk menika dos pundi. Gambaran. Nek kita dateng kita mantik tetangga tasik rusak itu tetangga Ustaz Abu Bakar Al-Asyid. Terus nek makmum kalian piyambakipun nek suratipun panjang, nek suratipun panjang Pak Abu Bakar Al-Asyid menika terus nek pas gandeng pun sering mboten apal buka napa niku
pusat terus dibawa nek pun rampung diselehke dikantongi meleh terus piyambake pun nutupaken tambahan sing demi ora obah ki kok obah ki ora ingkang terpenting piyambakipun dalam salat menika tetap bersambung kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula sampun nate salat kalian seorang kiai cetak pesisir selatan. Kan kiai ini ngenter iki. Senengane jaketan. Kiai itu ora kudune gak akan di sak muter-muter kados makan bro ngoten lho. Atau nganggo Jawa nganggo peci nek kiai itu lho. Jakete jaket lah piyambakipun menika nggih kutukan. Ning nalika piyambakipun nembe nek dengipun nembe asik-asik maos surat Al-Fatihah lajeng piyambakipun menika hidup ing kantongan rek ternyata rek tetetan iku diseleh lho iki kiai dados sing jenenge salat kusuk kudu ora menuai sinaosa obah lan malah ngetokke HP utawa rek di tengah salat menawi kita tasih tersambung kalian Allah Subhanahu wa taala menika salatipun tetap dipun nilai tetap dipun nilai khusus nek sering takbiratul ihram ngantos salam menika ingatanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Inani Allah la ilaha illa aku sejatinya aku ini Allah kau nak bilang sini dan sesembahan itu anak aku fakut ini lah ini sholatan ini mulut ojo aku kaki sholat supaya kowe meninggal sholat sing berkualitas sing khusyuk itu sejak takbiratul ihram ngantos salam itu sing dieling nang Allah Subhanahu wa taala walaupun mungkin piyambakipun ngetokke rokok utawa ngetokke rek kita ganjel kami tidak mengurangi kekusukan tidak mengurangi kekusukan bahkan enten tamu enten sing buka kelawan lho bali meneh selama ingatan kita bukan pada nalika salat kalian Allah Subhanahu wa taala pancen ingkang naminipun salat nek iso salat ingkang sami kados gambaranipun niku wonten sahabat saking al-asal itu dalam sholat itu Isa Hatib al-Asam ketika ditanya untuk menipiskan sholatnya ia berkata dados menika ibu-ibu nggih Hatib al-Asam nalika ditakoni supaya gambarke salate dheweke terus cerita salat sing apik ya kuwi nalika dheweke wis teko wektu salat aku berwudu sak sempurna mungkin terus aku lunga ning panggonan salatku lan lungguh ing kono nganti tenang sak ujur anggota tubuhku
Sakwise iku aku bangkit lan wiwit salat. Tak dadekke Ka'bah ing antarane keloro mripatku. Dados ngarepe ngoten seakan-akan jan Ka'bah. Aku dadekke sirat jembatan sirat ingkang kita lampahi bindang di bawah telapak kakiku. Surga di sisi kananku, neraka di sisi kiriku, dan malaikat maut ana mburiku. Tak anggap iki minangka salatku sing terakhir. Terus aku ngadeg ing antarane harapan lan kekhawatiran. Aku bertakbir kanthi ati sing mantap lan maca ayat Al-Qur'an kanthi tartil alon-alon ngemati tajwide bedakake bacaane ngamete bacaane. Terus aku wiwit rukuk kanthi ati sing merunduk lan bersujud kanthi kebak khusyuk lungguh ing sandhure awakku sebelah kiri. Gadekke punggung kakiku minangka alas sinambi negakake kaki kananku ing sandhure ibu jarine. Tak lakoni kabeh kuwi kanthi penuh keikhlasan. Sakwise iku aku ora ngerti apa salatku ditampa apa ora. Padahal iki tiyang kenamaan ahli salat zaman salafus saleh. Ning ternyata piyambakipun menika mamang salatku ditampa apa. Awit saking menika jamaah sabun masuk musala istiqomah perkara salat kita sae napa mboten menika penilaiane wonten datang apa salah sing penting salah sing penting menapa sing penting salat gamsal. Nah menika menawi kita sampun nglakoni salat gamsal wajib kita sampun tercatat minangka hamba Allah, bukan hamba kebudayaan, bukan hamba uang dan perhiasan, tapi sudah menjadi hamba Allah menawi sampun kita mendapat salat gamsal. Jamaah muslah istiqomah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Kita sedaya minangka jejering umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun nindakaken salat gangsal wekdal. Ternyata menika dereng dados umatipun Nabi utawi hamba Allah ingkang mulia. Dereng saged dados menapa menika hamba Allah utawi umatipun Nabi utawi jejering manungsa sing mulia. Supados kita sudah dados hambanipun Allah ingkang mulia, dados umatipun Nabi ingkang mulia, lan jejering manungsa sing terhormat. Tasih wonten tugas malih salat malam. Tasih wonten tugas malih ingkang naminipun salat malam. Ya, menawi salat malam sampun nindakaken salat malam, kita menika sampun dados hamba Allah ingkang mulia, jejering manungsa sing terhormat. Sampai salat wajib, salat malam. Sebab dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ngaten, yang zilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ulalalatin ila samai dunya hina ya'tuna sulusul akhir fayaqulu mayad'uni fa astajibala man yas'aluni fa u'tiya man yastaghfiruni fa astaghfirullah fala yadzalu kadalika hatta yudi al-fajr. Ingkang tersebut Allah
utawi roh kita, roh guna tabaraka wa ta'ala turun ing langit dunia ing wayah sepertiga sing terakhir ing langit dunia sing terdekat sinambi ngendika sapa sing ndonga marang aku bakal tak dijagahi dunia lan sapa sing nyuwun marang aku bakal tak paringi lan sapa wae sing nyuwun ampunan marang aku bakal tak ampuni dosa-dosane. Mula sing kaya ngono kuwi tansah ana nganti terbit aja. Wis saiki menika jamaah mushola Istiqomah sinaosa panjenengan sampun nindakaken salat gangsal wekdal supados pikantuk kemuliaan malih minangka jejering hamba Allah yang disanjung sampun ngantos ninggalaken salat malam. Sampun ngantos ninggalaken salat malam nggih nggih. Panjenengan kepengin mboten nek anake saleh-saleh. Kepengin mboten nek anake dadi dokter. Kepengin mboten nek anake dadi insinyur. Kepengin mboten nek anake dadi ustaz rada mlempem jalapane mboten kenging mboten wis anggere anake ben dadi ustaz ibu ah mboten dipun tanggapi. Sebab ustaz niku kering kemontan. Paikan abah digugu karepmu ora digugu karepmu ora karepmu iku ustaz gajine ora sepiro melawan kejawi ustaz wonten ing pondok pesantren lalu kok insyaallah tasih pikantuk gaji. Terus menawi kita kepingin doa nipun menika dipun ijabahi dening Allah, monggo bantu Bapak Pak menika saestu salat malam menika doa ijabah. Sebab kula nggih akan diatur dadah napa menika pemikiran anak badhe ndaduluran menika pahajutipun mempang yodan katenjengan ning kok emane bareng anake dadi lurah iki ora salat tahajud. Nggih salat gangsal wekdal tahajud. Mungkin nek ajeng napa sawaipun metu napa ajeng medal parine niku salat tahajud malih supaya rupane iki panen sing apik. Lah mungkin mereka kan ditipikan mawon. Nek kita sudah sampun budidaya kok ora panen. Dikandur berandang kok ora lembu-lembu. Sampai orang panen sing apik dan itu kurang sholat monggo itu kita mati sampai kita tambah mulia. Napa yang ketiga kita menikah dengan jagai Bu, siapa Bu? Halo Bu. Semangat. Wah, saiki tinggi gelasnya tinggi. Sumini, sapa dulu Sumini. Sapa dulu Sumini. Sapa dulu nih. Anak dua ini. Banyak gue tidak.
Jangan lupa selalu subscribe, like, and share channel YouTube kami ini untuk info-info menarik yang lainnya. Buka puasa bersama di Musola Istiqomah 8 Taji Juwiring Klaten.